Dulur, sepur super cepat alias high speed rail sing disingkat HSR nggawa pengalaman dhewe gawe sapa wae sing numpak. Nah, dulur, aku saiki terus perjalanan menuju ning kota Taipei maneh. Sakwise ketemu ambek dulur-dulur ABK, dulur-dulur NO, kanca-kanca Indonesia, kemasuk Jaya Alat yang ini daerah Taichung iki, saiki Taichung lan Kyushu. Nah, aku naik balik Taipei, ketemu mana dulu mengenai kota Taipei, ibu kota Taiwan. Tetap dengan acara belakangan, cek nambah wawasan. Nang Taiwan rasane durung jangkep lek gak nyempatno numpak sepur super cepat high speed rail HSR. Sopoe penumpang kudu bener-bener meratekno jadwal budale sepur. Sepur iki tepat waktu, gak pilih kasih. Sopo sing telat di lawange sepur langsung nutup otomatis. Tapi apike masih telat, tiket sepure gak sampai hangus. Penumpang sih oleh kesempatan numpak sepur sing budal nang buri. Iki nduduhno tertipi jadwal, tapi sih ngekei toleransi. Kudune sing tepak luwih becik ngenteni timbangane kepancal sepur. Lek wis lungguh enake gak lumrah masih regane tiket lumayan yaiku 600.000-an. Dulur, soalnya aku mau telat, jadi oleh kereta sing berikutnya. Nah, konsekuensi nih, aku gak oleh nomor kursi. Nah, untungnya kene iki nyiapno gerbong khusus gawe wong sing gak duwe nomor kursi, sing wong telat-telat koyo awake dhewe iki. Jadi tiket gak angus, terus tidak mungkin apa jenenge kereta api nunggu awake dhewe. Makane jam luwe sak detik pokoknya mlaku. Aku mau kacak setengah paling sak detik gak sampai sak menit. Itu tutup. Tapi kasih solusi yaitu di sebuah gerbong sih gawe koyo awake dhewe iki sing sedang ditelat. Dulur, sepur iki nggawa sensasi dhewe mergo cepete. Kecepatane iso sampai 300 km per jam. Rutane nglayani Taipei nok pucuk lor pulau Taiwan, nang sak pengidul nang Kaohsiung nok pucuk kidul Taiwan. Jalure mujur nok pesisir kulon Taiwan. Dawane jalur 350 km. Dadi rata-rata tekok Taipei nang Kaohsiung utawa Kaohsiung nang Taipei antarane sak jam sampai sak jam setengah. Dulur, aku saiki numpak kereta cepet sing dibangun mulai tahun 98 tapi operasionale 2005 sampai 2007. Nah, iki dudune kalau nak pembangunan sing langsung cepet gak bisa dirasakno, tapi kudu sabar. Nah, sing penting tujuane pemikir masa depan dan akhirnya sedini mati wong akeh kok ngene iki. Perjalanan 350 km ditempuh hanya 1,5 jam tok. Nah, iki bayang berarti kecepatannya sekitar 300 km per jam. Pendeke lumantar transportasi massal iki sing jenenge penumpang koyok dikuyo-kuyo dienakno. Masih pelayune koyok setan, tapi seenake lungguh nang jero gerbong. Pelayune tenang, gak sampai mobat mabit. Masih lungguh nang gerbong buri. Saking enake sampai ono sing keturon. Sak jam setengah, opo maneh sampai keturon, rasane moro-moro wis teko enggon. Taipei, kuto sing maju, sifate wis kosmopolitan. Masih ngono wonge gak mentang-mentang. Operator sepur iki dadi contoh, layanane bener-bener ngregani wong sing perlu perhatian. Contone wong tuwa alias manula. Ana kursi khusus sing gampangno gawe para manula sing gawe jasa transportasi sepur iki. Yaiku ana kursi khusus sing gone cidhak lawang sepur. Fasilitas umum ancen dadi perhatian gawe pemerintah Taiwan. Nang endi ae panggonane sing dadi fasilitas umum disediakno, opo maneh gawe umat muslim. Nang stasiun sepur sing jenenge musyola wis cemepak. Fasilitas ngene iki ngenakno para tamu sing agamane Islam, opo maneh wong muslim sing wis netep nang Taiwan. Mulai tekok mahasiswa, pekerja termasuk warga muslim Taiwan.
Dulur, wong manula alias manusia usia lanjut yo dadi perhatiane Taiwan. Wong manula sik diregani tenagane. Ono ae penggawean sing dicepakno gawe wong-wong sing umure wis kewut. Mas yo ngono wonge sik trengginas oleh nyambut gawe. Iki sakjane wujud pemberdayaan wong manula supaya gak dadi pikun sing pungkasane nambah abote penggaweane pemerintah.